Saya Cerita Om Tio. Kali ini di acara Merdayoh kita akan ketemu atau ngobrol sama namanya Pak Kusno. Beliau itu orang yang sangat luar biasa yang mengabdikan dirinya kepada seni, dan beliau sekarang sudah punya museum wayang yang luar biasa tanpa dana bantuan dari pemerintah sepeser pun. Oke, yuk kita grebek rumahnya Pak Kusno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga, Mas Bowo. Sehat? Alhamdulillah, nggih kersane Gusti. Alhamdulillah sehat. Jenengan pada sehat? Lah, pangestune, Pak. Syukurlah. Pengen dadolan suwe penat ngene ora kelakon. Ki nembe ki. Oh, janur gunung. Pokoke nggo jenengan kabeh pada pintune terbuka, mangga. Nggih. Ngene pada alam-alaman, takon tinakon adu pengalaman. Oke. Sing penting donga dinonga pada sehat selamat, selamat. Kan Amin. Kan seperti itu ya. Ya iya, ayo gue jelas, pokoknya yang penting pada sehat laras. Nggih. Ayo gue jaga kesehatan. Nggih, betul, betul. Pak Kusno luar biasa. Alhamdulillah pripun? Petane gupuh-gupuh. Jenenge ben merdayok. Iya, berdaya kan bertamu. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Salam. cerita Om Tio merdaya ke tempatnya orang yang sangat luar biasa, Pak Kusno. Kusno Kantong. Wah, Pak Kusno Kantong. Purbalingga siapa sih orang kenal karo Kusno Kantong? Jawa Tengah, Indonesia, ya ilah, terkenal luar biasa. Masya Allah. Orang yang mau mengorbankan dirinya, mengabdi kepada seninya, berdedikasi kepada seni, bikin museum wayang, terus oh ini Pak, Bikin museum wayang, terus membuat sanggar seni namanya Cindelaras. Iya, Laras. Iya, terus di samping itu juga nguri-uri benda-benda tinggalan nenek moyang, ada beberapa peninggalan itu artefak. Wah, apa? Artefak. Jenenge memang bertamu. Buru-buru tikuren kopi ya guyon lah. Wak blek taket. Lagu guyung. Iya langsung guyu eh. Oke, iya. Jadi gue. Oke ya. Cerita Om Tio kali ini akan mengulik kehidupannya Pak Kusno, bagaimana dengan museum wayangnya. Tapi jangan lupa like, comment, subscribe, and share cerita Om Tio. Oke? Oke, Pak. Oke. Kopi ini sama, Pak? Lu kan nggon jenengan. Jos temen. Iya lah wong mertamu ya sing gopoh. Ya nunggu, lagi suguh. Jenengan nyeruput nyong nyiter. Aduh, jos. Seger wong Mas. Legi. Nembe tahu ana wong ngopi jenenge siter. Lagi tinggalan nenek moyang. Oh, niki jenenge napa, Pak? Siter. Siter. Khas apa jenenge? Musik, alat musik tradisional Jawa Jawa yang dipetik. yang dipetik. Ya, yang dipetik ini namanya siter. Siter. Kalau yang di sana-sana ada mandolin, terus Kecapi. Iya, kecapi. Mek pada ya, Pak? Hampir sama. Ini namanya pembauran. Oh, baik. Kebinekaan tapi tujuannya satu. Alat musik yang dipetik dan ini ada dawe apa senar ini ya? Senar. Iya, senar. Senare berarti niki larase Larasnya ini slendro. oh slendro sing nang Walika belok. Belok. Iya. Apa ya jenenge ya? Ya. Nada dasar apa ya? Nada itu jadi pembagian atas Oh, bagian slendro pelok kuwi anu apa ki nada? slendro pelok gue anu Nada dasar. nada dasar Ya, bisa. benar. Oke, nada dasar di gamelan Jawa itu ada dua. Iya. Slendro sama Pelok. Iya. Kalau slendro untuk Slendro. gending-gending Iya slendro. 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 Caranya sing Sing Jawani. Jawani. Ya. Kalau pelok itu bisa buat Nasional. Ya, mbok bagus mbok. ya jadi Iya. gamelan Jawa itu bisa dinyanyikan atau bisa dimainkan nggo musik-musik sing nasional. Bener. Jadi amor-umor, ngane-ngane mlebu ora kur kopine tok. Mbok blek taket sedulur. Oke, Pak Kusno. Nggih. Lha jenenge merdayoh tli kadang-kadang cokan takon, cokan apa sing ora tli. Nah, Pak Kusno mengawali dunia kesenian niku kan kayaknya suwe banget, Pak. Nah, ya wiwit nyong kuwi wiwit bocah, ceritanya kaya kiye. Nyong gemien kan dadi anak randa. Ramane nyong kuwi, nyong lahir kuwi wis pegatan karo ramane karo biyunge. Dadi inyong milu kakine. Lah, kebeneran kakine inyong kuwi zaman Soekarno. Nggih. Jelas zaman Soekarno, Pak. Iya, zaman Soekarno. Mulane yo ndarani Kusno. Ndarani Soekarno. Lah, Apa maksud, apa hubungan? Bu, niki percaya. Kusno karo Kusno kuwi kaya kuwi Soekarno. Oh, iya. Cilike Pak Karno kan jenenge Kusno. Lho, nggih. Mangking demene eyang nyong kaki Wangsareja kuwe mulane yo dijenengi Kusno. Oh. Lah, Dek, gemien ya kuwe kenang-kenangan nalikane dong bocah kuwi kon dolanan gamelan. Nang kono ana EBG, ana gamelane. Mulane wiwit nyong umur 4 tahun wis tayang ibing-ibingan. Terus sekolah SD, SMP, SPG. Lah, SPG nyong mlebu tahun 1963. Eh, 63 wong nyong lahir 67, 63. Kayak kopi ini diseruduk ya. Yo diseruduk, jajar. Diseruduk. Kudu diseruduk. Lahir 63. Lahirnya 63. Lahir 63. Iya. SPG 63. Lah, delong loro. Minus. Tadinya mlebu sekolah pendidikan guru tahun 1984 lah. Ora sida 67 ki. Ora, wis ngaten ke ingatane setia, sedulur. Kalau sana plenda-plendok. Ya, tahun 68 kuwe nyong esih sekolah Wis wis lahirnya tahun pira iki? 67. Ki tahun 68 pira? 80. Tahun 86. Iya. Nah, tahun 86 kan 86 dibalik kan 68. Ya, kaki Tio gak sing marak kena ge. Om Tio ge. Nah, Malah tapi sing kayak nomor. Metu mengko ki 68. Iya. Sing penting sedulur nggo buang penyakit kuwe. Lah, tahun 86 ke nyong mulai dalang. Mulai dalang, Mas. Pak Kusno dalang. Dalang Kulit. Wayang kulit. Wah. Maksud Jawa. Berarti sing kemutan kowe. Lakon pertama apa? Wahyu Cakraningrat. Oh, sih. Kuwi pertama. Tahun 80. Aja 68 lho ya. Iya, tak. Tahun 86. 86 berarti usia Lah, usianya waktu semono bene 18 tahun. Iya, bener ya. Iya, 18 tahun. Nyong. Wis dalang ya, Pak. Wis dalang. Nah, cara yang ngerti aja dadi entus ta ora sida. Ada itu jadi bupati terus mati kok. Lah ya, sukanya ora dadi entus ya. Dadi ora. Ya, moga-moga bae pahlawan seni pada tetapan Gusti Allah. Nang Moga-moga Pak Kedus juga. Amin, amin, semoga Pak Kedus Diterima. juga terima, diampuni Gusti Allah. dosane. Amin. Nyong pada sih bisa nerusna Amin ya. Perjuangannya Pak Kentus sing luhur. Nah, ini nomor tamu mbok bikin senja. Nah, iki kaya gini. Nyong wayangan pertama kuwe ngawan, urung kuat bengi. Dadi melek awan. Ngawan, meleke yo ngawan. Oh, iya. Iya. Wayange awan. Wayangane awan. Lakone Wahyu Cakraningrat. Kuwi acara apa, Pak? Kuwe acara pertama kuwe adikku disepiti. Adine disepiti. Adine disepiti. Terus nanggap mereka. Lah, kowe nyong nekat nganggo carane ya nekat dah. Mangsara teyengak ing atase aku wong Jawa, aku wong Purbalingga sing notabene orang yang sangat berbudaya, kok nganti ora teyeng wayangan. Berarti nganggo ilmu kendel wirang. Kendel wirang. Kok suluke kaya wedhus kendat. Donge bumi langit gonjang ganjing. Gemen urung teyeng. Jadi gemen. Wah, pokoknya kayak wedhus kendat. Tapi mergane nekat, Mas. Iya, kok ilmu Iya. ajian kendel wirang. Iya, kendel wirang. Lah wis kaya kuwe terus akeh wong nanggap. Sekang kuwe. Nah, laris pisan. Nah, kuwe dalang kulit waktu itu. Wayang kulit. 86. Terus mau nang mburi aku weruh ana wayang golek. Apa Pak Kusno apa juga wayang golek? Nah, kuwi ceritane panjang, Mas. Ki engko bisa digawe episode 1 atau seri pertama, seri kedua, seri ketiga. Oke, stop. Ya. Berarti wayang golek video berikutnya. Ya, berikutnya lu lucu dong. Jenenge Dalang Jorok. Wargane ngrogo yoder. Rame, dijamin rame. Nggo sarung emang. Iya, ngrogo sarung. Oke, balik mana maring apa? Wayang kulit. Wayang kulit. Nah, Pak Kusno kan konsen banget maring wayang dunia dunia apa seni tradisional. Nah, sampai gawe sing jenenge museum wayang. Nah, engko dhisik museum wayang ki mula bukane kenapa Pak Kusno duwe krentek kagungan krentek ati kepengin gawe museum wayang kuwi anu asal muasale kepriwe, niatane niku pripun, Pak? Nah, niki niate kados niki, Mas. Nyong gedhe cilike kan guru. Guru kan public figure. Sing bosano apa-apa ditakoni wong. Arep mindah omah takon gurune, arep njodhokna anake takon guru. Takon gurune. Nek bayar utangnya takon gurune. Lah, kuwi termasuk. Kapine diserutut gue. Iya, kok mboten kepenak kok. Apa tak genderi ya. Nah, seger kok. Tong tong. Seger. Iya. Nah, wis kaya kuwe dadi nang pelajaran kurikulum pendidikan khususnya di Jawa Tengah itu ada SK Gubernur yang intinya tentang muatan lokal. Bulog. Iya, bahasa Jawa. Ing mangka nang wulangan muatan lokal kuwi mau diantarane materi ana tata bahasa, kasusastran, Sastra. Macapat, tembang Tembang. Jawa sing ana 11, kuwi engko seri berikutnya lucu maning. Ana maning. Lah, Wis kelucuane. Meh bendina jagongan. Lah, jagongan kene sing penting ora medang. Lah, kok nyok tuna. Merdayong ini terus Lah, tenang bae. iya. Lah, terus nang kono ana pendidikan gamelan, Mas. Ana maning wayang. Wayang. Heeh. Ana maring kawruh basa. Kawruh basa berarti Lah, nyong contone anak wedhus jenenge Cempek. Anak kol apa? Minggir, Mbok. Minggir. Nah, gue anak kol minggir mau ketunjang. Ya kok rame banget ta. Iya. Nah, akhirnya, Mas, inyong tahun 88 pertama diangkat jadi guru, nyong wis mulai mipil-mipil. Mipil-mipil bahasa Indonesia apa? Memulai. Memulai. Mipil-mipil kok. Iya, mipil-mipil, mipil tuku kenong, berarti memulai tuku kenong. Terus kok mipil maning? Mipil maning tuku gong. Oh, berarti anggere mipil-mipil kuwi artine mulai. Iya, mulai. Kene kan wong tembunge krek pirang-pirang sih, Mas. Iya. Oke, acara kita mipil-mipil. Acara kita mulai. Acara kita mulai. Itu acara kita mipil-mipil. Iya, ya konotasinya pirang-pirang sih. Iya. Mipil-mipil bisa pil, bisa lain-lain. Lah, mulai nyong mipil, mulai mengawali gue. Ya, mengawali dan bener ya. Nah, mengawali tuku gamelan. Nyong dobe bojone, Mas. Eh, iki dudu kono ndonga apa iki? Dadakan tukune gamelan, kaya enak dipangan, nggo tuku beras sih genah. Nyong jeron meneng guyon, Mas. Sing jenenge kebutuhan pokok mesine jelas nyong sebagai wong lanang bumbu pawone mesti nyong ora keri. Bumbu pawon ngerti jenengan? Apa kowe? Ya ana beras, ana ketumbar, ana brambang, ana jahe ki bumbu pawon. Oh, bahasa Jawa, bahasa Inggrisnya tumbar kemiri jahe. Iya. Lorone bumbu peturon. Lah, iki. Lah, ki lah kok episode yang akan datang. Jangan jelas sing penting bumbu turone. Iya, kene ngono lah. Akhirnya nyong tuku gong, tuku kendang dan seterusnya. Lama-lama tuku wayang, Mas. Tumbasane nang ndi, Pak? Tumbasane niku mipil. Mipil malih. Nggih nyong ana kerjasama karo Mas Cune juga. Oh, karo Koh Cune. Oh, pokoknya seniman di Purbalingga sing barang almarhum. Siji, Kades Sunaryo. Pak Naryo, Pak Kades Naryo sing ngene guru STM. Mantan ketua Dewan Kesenian apa itu? Gana Sidi. Oh iya, Gana Sidi. Nah, nyong kerjasama karo Pak Kariman, empu-empune Karawitan zamane Bupati Guntur Daryono. Nyong ya dadi murid Pak Kariman. Sugeng. Esih sugeng. Alhamdulillah. Alhamdulillah, muga-muga panjang Panjang umur. umur. Ya. Pak Kariman, muga-muga panjang Panjang umur. umur. Nah, wis kaya kuwe. Maning nyong kepengin belajar teateristik karo almarhum Pak Haryono Sukiran. Pak Haryono Sukiran, beliau tokoh teater di Purbalingga dan nasional. Nasional. Teaternya jenenge terus Teater Mula. Teater Mula, terus pas lagi karo SPG nggih. Nah. SPG apa ya? Kliwon. Kliwon. Teater Kliwon ya. Ya, Benar. Teater lho kuwi nyong kerjasama. Jadi ngelmu kuwe dalam pementasan, apa itu, dalam ilmu pementasan dalang maupun pementasan teater itu pasti di situ ada kiat-kiatnya bagaimana menyuguhkan suatu pementasan. Pertunjukan yang luar biasa. Nggih, mulane nyong kudu ngaji maring si A, ngaji maring si B, ngaji maring si E yang tentunya pada ahlinya, Mas. Iya, betul. Nah, wis kaya kuwe ceritane, Mas. Terus tuku wayang, nyong mulai dadi dalang wayang. Sah sing resmi. Sah sampai mengikuti lomba dalang tingkat PGRI zaman kuwe, Persatuan Guru Republik Indonesia Purbalingga. Zaman mana? Oh iya, Juara. Iya. Oh, urung. Urung juara, Mas, ya. Mah, mah. Iya, terus juara kan ora penting. Iya. Sing penting nguri-uri, dadi pelestari. Karena sing penting ditangkap, Bok. Ditanggap, iya, ditanggap. Dadi Cekelalen tangkap aku Kusno. Iya, cekelalen nanggep nyong murah, iya, meriah kayak gitu oke. Lah, wis kaya kuwe nyong dadi dalang wayang kulit kuwe, Mas. Dadi dalang wayang kulit sampai mengikuti lomba, sampai syukuran, sebab nek dalang wayang kulit wis 10 gedebogan kuwi kudu syukuran, Mas. Oh. Gawe tumpeng. Berarti kayak apa nih ya, Pak, ya? Kayak Ya caranya diruwat utawane apalah. Dulu kayak apa nih sih ya, kayak aturannya ya, apa sih ya? Atur ayat tatane tata kramane wong dadi adate. Dalang. Adate wong dadi dalang. Kuwi jane pirang-pirang ana puasa sing tirakat, sing ngasrep, sing mutih, dan lain-lain kuwi mongko episode yang akan datang. Ki ngorek disit masalah nyong dadi dalang. Dalang sini Dan kayak kuwe. karo engko cerita tentang museum wayang. Iyalah, wis kaya kuwe. Kesana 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 nyong merasa prihatin. Apa maning anane kurikulum 2013. Sing kabeh ditematik. Iya. PKN ditematik karo bahasa Indonesia. Dicampur-campur. IPS dicampur-campur. Lah, terus bahasa Jawa berdiri sendiri. Agi mulang sing tematik bingung, sing bahasa Jawa bingung kan. Puyeng. Nah, mulane nyong carane gawe suatu media pembelajaran sing membantu maring para guru dan siswa. Lebih-lebih guru SD, MI, SMP, MTS, SMA atau SMK. Nggo sinau. Nggo sinau nang guru utamane murid, mulane pada gemruduk. Ngene. Lah, SMK Muhammadiyah gemruduk. Ki urung-urung dadi pada wawancara sejarah wayang saka ngendi, wateke wayang, wis keprimen, kenang apa kok jenengan seneng wayang, kok kenang apa dadi dalang, kodene sepira, oh, itu nanti kaya kuwe, gore takon. Apa nanggap iki? Bocah ya melasi ya. Lah, terus SMK kene, SMK siki sing lagi getol banget SMK 1 Kaligondang. Hampir siswanya sebelum ada corona itu dikirim 15 15 ke sini. Mengadakan pelatihan. Oke, berarti Pak Kusno sewu, ketika pengen nggawe carane sanggar wayang atau museum wayang ke mula bukannya karena pengen membantu proses Nah, pembelajaran. Proses pembelajaran daripada gurune atau sebaliknya siswane pada bingung. Bingung arep golek mendi Nah. ilmu kiye gitu. Di samping kuwe mulang ki Semar, tapi wujudnya mau kayak apa? Jere gajah, ini sikile lima, padahal siji tulale, Mas. Lah, kuwi jere verbalisme. Verbal ya. Nah, mulane ben gurune gore mulang ora verbalisme, bisa kesini nyoting gambare, Jadi dok nak bentuknya. Bentuke atau mencatat dan sekaligus saya puter filmnya. Begitu, Mas. Jadi kita melayani termasuk ada wayang, ada pembelajaran tentang karawitan, Karawitan, gamelan. Gamelan, termasuk dolanan anak. Dolan bocah. Iya kuwi engko mben maning. Video selanjutnya. Video selanjutnya ya akeh banget ya, sing penting seger lah. Makanya seger, dulur. Nah, masuk masuk ke museum wayang. Iya. Pak Kusno, mula bukannya kan mau jadi kon karena membantu proses belajar mengajar tentang Apa tentang Tentang bahasa Jawa lah. Bahasa Jawa dan pewayangan. Iya. Nah, mulai berdirinya Museum Wayang ya, Pak? Mulai berdirinya Museum Wayang itu tanggal 17 Agustus tahun 2017. Wes, berarti wis 3 tahun nggih. 3 tahun. 3 tahun iki nggih. Tapi sebenarnya tempat untuk penelitian itu sejak tahun 2000 ke sana, Mas. Oh, berarti memang sebelumnya anu sering nggo carane nggo jujugan wong, nggo pitakonan wong. Pitakonan ben sing bocah nggarap skripsi ora rampung. Ora pisan. Iya, sekang UNES. Iya. UMP. Carane nggo pitakonan pirang-pirang terus akhirnya diparingi wadah ki lho ana Museum Wayang, ngar takon karo kowe wayange. Iya, kuwe wayange kuwe. Nang ngisor ana deskripsine. Oh, Ana. wayang ki satria sekang Jodipati, ya, Werkudara, siapa? Madukara, Arjuna, ya wateke keprimen kuwi nang ora. Nganti betul sifat matane, Pak. Alah, ora sifat matane tok, carane adol wayang barang. Kene bertamu nih bebas. Iya. Cara adol wayang mah gampang, Pak. Iya, bener. Posting natep dadi. Iya, wis siki kan wis modern. Modern. Senajan modern, budaya inyong Jangan, Indonesia aja nganti ilang. Nah, itu karena siki akeh wong Jawa sing kelalen karo Jawane. Iya. Itu ya, Pak Boy. Supayane nyong uripe tentrem, damai, Damai. Subur. Ya, itulah salah satu misinya dari cerita Om Tio di Merdayoh itu untuk mengoprek atau mengangkat kesenian-kesenian atau seniman-seniman yang memang ikhlas berjuang demi kesenian di Indonesia. Salah satunya Pak Kusno. Yo, lanjutkan nih. Yo, lanjut. Nah, Apa maning? Gawe kae apa museum wayang. Kan ragate ra sithik, Pak. Iya, bener. Bantuan pemerintah, proposal apa pripun? Apa ngemis? Nah, bisa tuku genah temen nah. Kayak ya, Mas. Ceritane pancen kabeh mau angger cita-cita luhur, dekanteni sabar, alhamdulillah kesempatan. Diparingi dalan. Oh iya, semangga lah. Jenengan bisa ngrasakna kaya ngapa angger wong duwe cita-cita. Tapi cita sing bener, Sing bener, ya. Kanggo negara dan bangsa. Syukur keluarga dan agama. Kayak piye? Nyong kuwe asline ora duwe duit, Mas. Tapi nyong lah kena tembung kena keni. Kena keni kuwi nek ana barang sing lawas aja dibuang. Contoh ke wayang-wayang lawas, Mas. Ini wayang, ini adalah wayang Kedu ini. Wayang daerah Kedu ini. Wayang Banyumas asli. Ini. Ini kan wayang lawas, Mas. Oh iya. Soalnya kayak apa? Sunggingnya mantan benten gitu. Lagi benten banget kan, kuna ledes. Niki kuna. Nah, barang-barang yang seperti ini jangan dibuang begitu saja. Kita kumpulkan, Mas. Jadi biaya itu bukan dari biaya sumbangan pemerintah atau biaya kita mengajukan proposal atau mungkin pihak ketiga atau mungkin Ngemis ki mau. Ngemis. Kuwi udu, Mas. Ya, sedulur, udu. Tapi kan sekang dilalah inyong jen bener-bener nang Gusti Allah diridhoi ndean nek kowe mergane nggo bangsa Indonesia tercinta ya kowe. Kuwi nyong utang ke bank, Mas. Oke, kok kira utang ke bank, jadi ki termasuk ki rumah wayang BPD barang ya. Oke, berarti Iya. Minta tolong sama abang ya. Iya, Bang. Abang-abang sing Bener. Apa abang-abang bank itu. Iya, Iya. karo operasi. Ya, udah operasi zebra, Mas. Koperasi. Iya, wis jelas. Iya. Kena berarti U. Nganggo U Iya, nah. nganggo U. Nah, wis kaya kuwe, tapi ana setitik, Mas. Merga gamelan wis ana. Baluk Slendro. Iya. Terus wayang wis ana satu kotak, wayang golek ada, wayang klitik ada. Terus termasuk benda-benda yang lain ada pedang, ada jenis uang dan lain-lain. Pokoknya sing kaitannya karo pembelajaran nang sekolahan. Weh, Mas. Dan itu mau sing mungkin teman-teman sih pada bingung ya. Kena kene iki apa artinya? Kena keni kuwi bahasa Indonesianya begini. Kita mimpi lagi, Mas. Memulai lagi. Memulai dulu itu saya memulai bahasanya angel. Jadi Jujur, Pak, aku nembe neng Banyumas iki nembe krungu kena kene. Ya wis, kena keni ke pertama kena. Ya, kena. Terus keni, keni itu disimpan. Kena itu dicekel. Setelah Iya, di tangan saya terus disimpan, jangan dibuang begitu saja. Beda karo bocah siki, Mas. Iya. Tuku pit anyar dirusak, tuku motor ramane gore utang, knalpote diboboki, slebore dibuang. Lah, kuwi kan jenenge ora kena-keni, Ora Mas. Ora open. Nah, open. Open ya. Ora Tuku open. tapi diopeni di rumah, akhirnya suatu saat nanti Bermanfaat. Iya, karena nilainya semakin tinggi. Iya, betul. Nah, kuwe. Apa maning anu, yen sewune barang-barang hasil seni pasti punya nilai seni yang tinggi. Nilai seni yang tinggi. Nah, Kuwe. nanti Gudul mengadeg museum wayang. Museum wayang nganti kewenangan nang Ibu Bupati. Kewenangan cekel apa ora, Ge? Lah, aku waktu semono ora siap arep kerawuhan panjenengan enek Ndoro Kanjeng Ibu Bupati. Tahu-tahu esuk-esuk ana ajudan karo mobil kae sing kuwi rawuh ngene. Ngritik. Jere arep mriksani, arep belajar nang rumah wayang. Rumah wayang apa sih? Kemukusan. Kemukusan. Nah, akhirnya rawuh ngene karo Pak Roto waktu semono karo bagian waktu semana kepala Dinporapar kuwe Pak Yanuar. Isi Pak Yanuar. Iya, isih kayak kuwe. Nah, iku pada rawuh ngene pada belajar wayang. Akhirnya seterusnya didukung, Mas. Sampai sekarang. Sampai sekarang. Pokoknya urusan surat menyurat, urusan administrasi, saya dukung semuanya. Jenengan merapat dengan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Nah, pas lagi di carane iki sidak esuk-esuk. Iya, esok-esok. Ih, jenengan posisinya wis siram apa sih kalau? Urung, urung, aku malah angger matur karo Ibu Bupati nyong dikukul kae iki, masalahe urung adus. Iya, kan Iya. ana tembangane lho. Iya. Tumung kula yen dipun tukani. Jadi tumungkul, Mas. Kon tumungkul. Ketika kita bicara dengan orang yang nyen sewune punya derajat harus dan kita pangkat. Hormati, itu paling tidak seperti ini ngapurancang. Ngapurancang. Nah, ini kan budaya, Mas. Budaya, Ya, budaya. Nanti untuk episode yang akan datang, kenapa sih kita ngapurancang? Kita bicara masalah apa ya jenenge? Etika. Etika berbudaya di Indonesia, karena saiki pelajaran apa jenenge itu? Budi pekerti Budi pekerti sudah tidak ada. Itu ada tapi ditempelkan, Mas. Nah, nempel kan. Nempel. Sangat disayangkan kok kehilangan, akhirnya wongnya pada judul. Sayang. Kembali lagi ke Wayang. Wayang. Iya. Museum wayang ini jenenge tetap Kemukusan. Kemukusan. Tetap Museum Wayang Kemukusan. Dan apa ya carane, prestasinya sing wis tau di apa sing hal sing neng Pak Kusno di museum wayang ini sing caranya bikin neng mana Pak Kusno kayak mandang gegel itu? Ya, pertama tahun sih, nang kene apa ya? Tahun kalau tidak salah ya. Oke, pernah mengikuti Purbalingga Fair berturut-turut mulai tahun 2018 nggih. Tahun 2018 kita meraih juara dua di Purbalingga. Di Purbalingga Fair. Itu untuk apa maksudnya, mau angger kae siapa sing dipasangi nang kono warung nyong gawe rumah-rumah apa? Oh, Stan. stan. Nah, ya, stan. Mau stan apa liwat ketan. Maklum, kilat tua. Kilat tua, iya. Gue jadi juara dua. Jadi juara dua, oke. Iya, ini ke tahun 2018. Lah, wingi tahun 2019 juga melu melu. Juara maning? Ora juara maning, wong nyong melas karo batire dadi sing juara Ya batire. Gentenan tau. Gentenan. Masa yuk Pak Kusno terus yang juara? Iya, lah inyong memperoleh yang lain. Memperoleh yang lain. Sebagai di sini nanti sebagai pelestari, Ya. pencipta dan pembaharu. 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 Jadi rumah wayang itu kita disampiri tugas oleh pemerintah sebagai pelestari, pelestari, pencipta dan pembaharu. Pembaharu. Iya, ini. Nah, harapannya Pak Kusno tentang masyarakat apa caranya bocah-bocah siki tentang dunia wayang. Kepengenannya Pak Kusno pripun? Kepengenan saya Kaitannya dengan museum wayang, Pak. Ya, kaitannya dengan museum wayang, saya itu sudah punya cita-cita begini. Dalam rangka regenerasi, saya itu sudah mendirikan yaitu satu sanggar yang ada di Kecamatan Pengadegan. Oh, Pengadegan. Desanya Desa Tetel. Di sana saya dirikan sanggar pedalangan. Saya punya pelatih atau instruktur di sana namanya Pak Sukono. Itu sudah melatih kurang lebih sekitar 8 dan kemarin yang usia SD ke Solo itu meraih juara 2 Wayang. Wayang, tapi usia SD. SD. Putranya Mas Harso Gumiwang. Oh, iya. Bunder. Nah, Oke. Ya, itu juara 2 untuk usia SD. SD. Lah, terus itu baru yang pedalangan. Terus Karawitan? Karawitan sih sudah biasa nggih. Ini karawitan sudah tidak aneh karena apalagi bupati kita mencanangkan Purbalingga harus full dengan karawitan. Lomba karawitan juga diberi tempat, diberi waktu untuk bisa berlomba. Yang berikutnya kita mengembangkan taktah sungging. Taktah sungging untuk wayang. Wayang. Saya sudah punya yaitu ada tiga. Yang pertama di Sangkanayu. Oh, ngene. Gene Mas Kardi. Mas Kardi. Tuh. Mas Kardi itu kita selalu berkolaborasi agar pengrajin wayang itu akan bertambah eksis. Sebab kena nyicil motor, Mas. Nah, ya terus yang di Bokol, Oh, Mas Wahyu. Bokol. Ya. Oh, Wahyu anu. Nah, itu punya teman di sana namanya Mas Wahyu juga. Jadi ada Wahyu yang punya sanggar Dariku, Dariku. Ya dan Wahyu yang buat wayang. Wayang tukang sungging itu. Ya, tukang sungging. Yang berikutnya di sini pun saya punya satu namanya Mas Agus. Itu untuk pembuatan wayang. Jadi di samping saya mendirikan sanggar di beberapa kecamatan, saya pun untuk menggali sekaligus untuk melestarikan tentang wayang itu diantaranya cari anak-anak yang bisa menerima, bisa mentransfer tentang pembuatan wayang. Dan juga yang mau untuk belajar, Belajar dan wayang. dalam wayang. Iya, jadi nanti tahun rencananya kan ini bulan Agustus, Mas. Donge. Donge bulan Agustus enggone ora anak corona, lah anak-anak festival dalang tingkat SMP. Wah. Sekabupaten Purbalingga, Mas. Dan insya Allah akeh kayaknya ya, Pak. Ya insya Allah akeh. Wong nggone dewek wis pirang-pirang, sing nang kene ya ana. Jadi di sini pun ada sanggar wayang kulitnya, Mas, di sini. Jadi harapan kita, saya tidak hanya mengharap tok tapi perlu diaplikasikan Dan ada perlu realisasinya. Ya, realisasinya. Aneh harapan tok kan ngomong kosong Itu. gitu. Muga-muga, muga-muga, Muga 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 kelap kelip kelap kelip tok ora ana wujude. Anu iki kan survei membuktikan ana, Mas. Iya, betul kayak gitu. Jadi ana orang kae. ming asal mengap atau ming omong kosong tok. Ora bisa. Ya tidak manya. Akhirnya kudu Tidak manya. Tidak manya. Goreng endong, goreng mertamu buket banget ya, Mas. Ya urung mengko mari. Tidak manya ya aku. Ya tidak manya ya aja takon lah. Tidak manya. Oh, pada di KB pada ndeleweh. Iya. Gue. Oh alah, iya. Berarti gini, buat teman-teman, terutama tenaga pendidik, buat atau siapapun juga yang kira-kira pengen mengetahui atau pengen memperdalam bahasa Jawa. Bahasa Jawa, terus dunia jagat pewayangan, terus pengen pengen tahu si kawruh bahasa dan segala macamnya, itu insya Allah Pak Kusno membukakan pintu lebar-lebar untuk bisa ngangsu kawruh sama Pak Kusno, sama-sama belajar. Iya, tapi ora susah bayar. Gratis, Pak. Gratis, cukup mari ngene nggawa gula pasir. Ora susah nggawani rokok, anggerane dicangking. Aja gawa ya. Aja nggawa. Aja gawa. Aja gawa kan iki ya. Oh iya gitu. Desakan bisa wae. Gratis, cukup gula kopi kerucut. Mbok ora meriah, Iya. langka-langka. Langkah-langkah jen. Iya. Terus kira-kira nomor nomor itu sudah buka warung. Nah, kan jadi ilmunya bermanfaat. Iya. Iya. Oke teman-teman, itu tadi kita ngobrol asik dan seru sama Pak Kusno. Dan pastinya kita Merdayoh berikutnya kita akan, tadi sudah banyak sekali PR dari Pak Kusno. Kita akan bikin video tentang Tentang apa ya, dolanan bocah, Iya, wayang terus golek, wayang golek, wayang satlantas, Nah, terus wayang kantibmas, wayang pramuka, terus niki apa gamelan, Gamelan. terus. Budaya Mocopat. Mocopatan. Wah, banyak sekali. Jadi jangan bosan di Merdayoh bareng Pak Kusno dan cerita.